Frahman Suruh Gentel Tatin Sri Lestari Handayani bersama Kiswa dan Ayu Purwalestari dalam rangka Merti Dusun Padukuhan Kebonagung, Tridadi, Sleman. Yogyakarta bersama Mas Gading Pawekir Selamat menyaksikan. Ini dihadiri oleh beliau Bapak Wakil Bupati Sleman Bapak Danang Mahaza, S.E. Pramen. Oh, nggih, Pramen. Kalian Mas Kiswan menika apa nggih, Pak? Nggih, nah. Ayo. Wah, aku deg-degan ya. Aku rasa deg-degan santai wae. Nyambut gawe, Mas. Dijaluk iki lho, Mas. Heeh, iki lho. Piro yo ngadeg. Nggih. Amplope putih warnane. Sepoti. Mau mboten sak disepoti nek Om Keswan wae. Mikir mau. Pri durep kesek. Bilang mik kok diabung ki? Pun. Dalu Mas. Dalu. Wah, jan kula ki asline dredeg ya Pramen Dredeg iki. pripun? Kula kan apa pepundhen toko-toko ketoprak sida sami rawuh. Ya enten Mas sapa Mbah Sutawiyasa kadose nggih. Iki ya sing pernah di kula Mas Mara ya Rawuh nih. rawuh aku. Jan. Aku kok melu dredeg ya? Kok malah Lah piye ya? Heeh to. Heeh. Ya iki nganggo mixing ra ono kabeling. Pramen. Pramen. Ya wis sak kamat-kamat ya wong paitan nekat rak ya wis. Nggih, Pak nyadong deduka menawi Nyadong wonten lepat deduka. nyuwun pangapunten iki. Nggih, Jane ora niat ora. Kok sik Kose urungmu wae kok wis arep merangkul. Kagele Mas. Ha ini. Lakone barang iki apa sih kok? Lakone apa Mas? Ngusruk. Suro gendro. Wah, kenthok nggih. Ditotok-totok Mas. Iki nggo broto ora, nggo broto ora? Angko. Brotone ana ora? Wis ora sah. Ora sah ya. Danane ra ono. Danane ra ono kok. Tombok. Iki mau saking Mbak Linda Singapura. Mbak Linda, matur nuwun Mbak Linda wis ora kapok-kapok. Nggih, menika menawi ketoprakan ngagem iringan ketoprak sik ben rada apa ya mengena. Nah, ngena. Mengena. Ditotok-totok. Cerake sik totin urung gandrung kowe. Ya kok sikik to ya. Iki sing arep di ngono sapa Mas sing apa jenenge memperkenalkan menjajal dadi MC ya? Oh, karo dadi Mas. nyambi to. Produk. Produk. Nuwun pun miyarsa rek. Sing gedhe suarane. Nuwun para piyarsa. Wah, suarane ya. Ing dalu menika badhe kagelar seni ketoprak Mataram. Mataram. Uga macai to. Ingkang badhe katindakan ngono ya. Heeh. Niki lalampanipun Sura Genta. Nah, kang badhe katindakan dening Cempluk kalian Mbak Tatin Lestari Handayani. Dene Sura Genta kadhapuk kula piyambak DRS sapa? Sinten? Raden Mas Keswan SSN MBU. Pun monggo sekeca mboten sekeca dipun pirsani. Ayo. Pun monggo matur nuwun. Iya rasane ayam tentrem iki wis di aku mau saka pasar wis tuku sing dikarepke simbok ana bayem, ana tempe, ana tahu. Saiki wayahe bali ning kok ya sumuk banget nang kene iki. Kok le mlaku saka kono tekan kene kok ya sumuk banget ki ora ono wong babare belas iki. Aku tak lendet-lendet nang kene sik tak ngaso-ngaso sik mbok menawa kono ana wong ngeteri wedang. Mbak panitia wis ngenai kopi teh karo apa ya sing kurang wedang. Ah, apa ana telo, ana gedang. Aku. Kowe ndang metua. Ya kowe omong sithik. Aku wis ngomong ket mau kesel lho dhewe. Kowe ngancani aku partnerku malam hari ini adalah kamu. Yuk. Mbak Yu Cempluk. Tok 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 tok. Wis tae tenang.
Kowe ta? Alah kaya ambo banget mah ya. Aku pas gawe gendang pas mlebu jan mak slep. Slep loro. Gendang. Kowe mau saka ndi? Kaya gumregah atiku. Krungu suaramu ning kene jare kowe dalu wedan. Kowe bayar ngomong dadak ngomong. Aku. Ya kok sike wong agana ketoprak agana apa kok kowe tutuk Piye gendang? Kok dadi kowe teko ing papan kene? taman ngendi Papan. oh papan heeh Oh, kupinge budeg. wis pirang-pirang jam aku niku wis bari Ngopo bubar? lah kira ngomong ditutup-tutup kapan biar lekas tuprake Ya iki wis lekas. Kentongane guang wae kentong. kentongane buak sik tutuke tak duwe kentonganmu Endi? yu tutuk ya wis wis ayo wis lah Oh, apa sing ngene malah kowe dhewe. Oh, iya. yu Apa iki sing ngene? Oh, lah dalange ya melu. Apa aku kira apa-apa kok. Wah. medun cedera yo ngamburi panggung Ngopo? kekrek Wani kok. mbahne Wani. ora bosku Ora lho, Tron. Kowe kok tumben. wis tak ngengen Ora sasu ya. nek arep nesu kepiye ngene iki Kok sih lho? kene iki dedek iki tak wane-waneke kok isih meksa dikisruh Sajake ngeleh iki bayar dalange. Kentongane iki sampar kok. kesampar kok tutuk Aku kok piye? tuk ngono ayo nek kesampluk tuk wis wis suwe niku ngenteni kowe kene wis tak ngen-ngen pirang-pirang Ora jam iya. Aku biasane liwat kene, kowe kok ora tau ono. Kok iki ndingaran kowe liwat kene ya. iya yu suwe ra ketemu karo kowe Oh iya, piye kabare? wah apik sae Ora iso muni. yu Apa? aku tak kondoro kowe Kondo apa? iki rasaku ki wis tak dem wis suwe karo kowe Tak ndem apa tak ndem? tak dem Ndem apa ndem? dem Ndem. tak dem Ndem. tak dem Ndem apa ndem? wah angel pokoke wis tak tahan ning atiku ngene lah Lah piye ngapa? tak kon oh bagus some wong jenenge ketoprak tontonan kok Oh iya wis wong bakul apa-apa ki Kalau akeh. apa ono bakso ya. Bakso ono. Cilok ya ono. wis rasa digagas tak kondo yo kowe aja nesu ning kok Lah, kondo apa jane iki ngopo? aku tresno karo kowe wis cobloko blakotan Piye ngomong apa? aku seneng karo kowe mbok le jirit-jirit ki engko nek nang omah Kok kowe iki? Hei. Maksud lah. yo aku tresno karo kowe Terus kenapa bab apa sih Ki? Kok sik aku aja nesu sik ya. Yo. Bab oh, bab apa? bab kowe karo aku engko Kakang Adi. Ora. Kan aku Mbak Yumu, Mbak kowe adikku. Heeh. Terus kowe iki tresno karo aku sebagai Mbak Yu. ora Apa? ora Sebagai iu. ya kuwi maksudnya kowe aku tresno karo kowe kuwi lantaran wong lanang karo wong wedok terus mengko gathuk dadi siji terus dijamke nang kawah kowe aku pengen ngepek bojo kowe Hei, iki kaya mripatmu ra ya jek weruh ta? isih weruh padahal Urung katarak. urung ora katarak Iya maksudnya. Heeh. Kok ora ya ngerti to nek aku ki Mbak Yu. Iya. Kok isane arep terus karo aku ki pikiranmu nang ndi? Mbok iki nek karo wong wedok ya aja ngono kuwi. Nek karo Mbak Yu iki mbok aja seneng ngono kuwi. ora ngono ki to Tin Tintin sapa?
tenan iki lho. Tak kene lagi ditempok kok ngono wis merinding. Bojoku ora tau ngono kuwi ya. Bojo ukur ngapake kowe? Hah? Hah? Tinggal turu mian. Kene ya, yo. Yes, pokoke kowe gelem ra gelem tak pek bojo. Ngladeni aku yo. Hei. Aku ra sudi dadi bojomu. Aku ora tresno karo kowe. Kowe iki wis dadi adikku to. Adik Jenenge wong zaman biyen kuwi, nek tresno karo sedulure kuwi ora ilok. sing ngomong sapa? Bapak sing mbokku sing ngomong. Alah, bapak mbokmu iso ngomong sapa? Seksine sapa? Lho, nek jenenge wong biyen piye ngono kuwi jenenge sedulur kuwi ora iso dadi bojone mergane ijik sedulur isik setunggal darah. Oh, kowe ro aku dus tunggal darah. Ya kan saka simbah-simbah biyen iki kowe pernah adikku. Tunggal warok. Tunggal karo bapak karo sapa? Bapakmu ki ra kakang adi. Lah iya. Dadi kan yo wis ra apa-apa to nek tak bojo. Kok sik ta? Aja ngono kuwi ta, Pak. Aku ki ora tresno karo kowe, mbok kowe milih karo wong wedok liyane sing luwih ayu, sing luwih apik, sing luwih bodi, sing luwih aku ngerti. Sakiwa tengen kene wong wedok wis akeh sing tak jajal. Ora maksud iki akeh sing tak pilih. Ning ora ana sing meranane atiku. Kaya ngono kok wis kowe berarti wis turane sapa-sapa. Pokoke tenan nek kuwi mau barang mau ngono. Heeh. Lah, Kowe ketrucut temen. Ora. Kamu kok ono sing wedok. Iki totok maneh rundi bojo. Ngotok maneh bahasa endi? Gelem ya yo. Ora. Aku ora tresno karo kowe to. Nek kowe njaluk tulung aku kon goleki bojo, ayo tak goleki ning nek kowe dadi bojoku aku ora saguh. Aku ki ora tresno karo kowe ya. Kowe iki wis tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe iki nanti-nanti biyen cilikanmu ya kowe iki tak emong. Kowe biyen cilikanmu ya tak dusi, biyen cilikanmu ya tak dulang. Mbok saiki aku tok dusi. Saiki didusi ya, temen. Aku weruh. Kok ki kowe suwe-suwe nek kulino ki tresno-tresno ki jalaran saka kulino. Nek jenenge tresno kuwi jalaran saka kulino bener. Ning aku wis ora duwe rasa tresno setitik. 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 Aku belas ora duwe rasa tresno karo kowe, ora kepengin dadi bojone karo kowe. Hah? Rasa ndelok apa kowe? Gelem ya. Tangane rasa melu ngono kuwi. Gunung apa? Kembar. Gunung kembar ki apa? Hah? Iki lagu, kowe ki tak tembangke. Aku mbok liyane gunung kembar. Ana gunung Merapi, ana gunung Merbabu, ana gunung Sumbing kok gunung kembar. Merapi so jeblok lara. Gunung kembar. So geser niwa geser nengen. Ora sak demak-demak. Gunung kembar muweng. Jot son kapan gon umrabeni. Gelem ya yo. Gelem mau. Iki. Aku ki pegang garet-garet iki ngapa ngono lho? Kalah habat. Kelas berat. Padha omah ae. Gelem ya? Ora to. Aku ki ora tresno karo kowe. Kowe yen delok aku ki rupaku kaya apa to? Kaya munyuk. Karo munyuk emang bagus munyuke. Bener. Bener. Ya engko aku nek kowe ngladeni aku ra iku tak tutupane tas kresek. Terus Sepenting kowe ngrasake wae. kok sik kok aja kowe iki omong ya entone tangane rasa kumlawe kaya ngono kuwi kok nek demok ndekku. Kamu lagi Mas Roro tan kuat rasane hati. Aja nyampluk ki nyampluk nengen. Gelem ya? Kowe ora kepekan kok. Ora. Wah, mulane muni mak plek. Apa iki? Ora menggeh-menggeh. Lah aku yo kesel. Ya kene alon-alon. Mati ku sik to. Alon-alon apa? Wah,
alon-alon omong-omongan nang kene ya. Oh ya ora sangat gandeng-gandeng aku iso mlaku dhewe. Kadake wong tak weruh. Gandeng. Gelem ya. Gelem ya. Ora. Wis to. Kok wis kowe iki kok dadi wong lanang kok. Megane ngladeni aku. Ladeni kuwi jenenge tresno karo tresno kuwi ra apa-apa nek jenenge ra tresno kok ngladeni ya. Kok suwe-suwe tresno, kowe suwe tresno. Duh. Tuh apa? Yo. Rem Sitejo. Aku lali ya. Cakepane lali, cengkoke lali aku. Tekon sing ngerti. Piye lek, cengkoke piye? Lah kowe nganggo cengkoke sapa? Doni Mas. Aduh. Yayi. Lakan nono. Danane. Kowe iki sendi? Ayah kok menggon ngisor terus lho. Ya yo sak. Kono kuwi sing diayah mung kono kuwi. Ngisor dhuwur ngono lho. Wah jalan bisa dhuwur ya. Ayo engko. Ki salah kok ngene terus jajal coba kowe tak ngene-ngene. Aja. Aja ngapa? Gelem ya yo. Belum ngapa kowe gatelan kowe. Gatel. Ayo mbok diperiksa sik ana. Wis to. Kowe ngladeni aku tok tinggal dolanan HP ora apa-apa. Hah? Kowe ora kowe udu apa jenenge? Udu patek meneng sak. Dijalan karo kowe wedok. Entuk ban. Soale ya sakmono kuwi. Oh lah mulane. Gelem ya. Wegah. Ya. Aku wis bola-bali muni emok wegah iki. Nah kene iki menganane mengaku karo kowe lho. Lah terus ngapa? Hah? Kowe arep mlayu kowe. Jenenge apa? Kedawan Rikma keribetan nyamping. Kowe iki wong wedok, playu bantere sepira? Lah terus? Mula kowe bangane kesel, padha-padha kesel wis manuta ngladeni gento ya. Jenenge wong wedok kuwi duwe mustika ning wong wedok, kuwi ora sembarangan dikake wong lanang. Aku kira tresno karo kowe kok kan maton dinyok-nyoke. Kowe lah kandhani tresno jalane sekulino. Aku kira seneng karo kowe ya to. Mbok tekan sesuk, mbok taun sesuk aku iki tetep ora tresno karo kowe. Tresnaku karo kowe ning sebagai adi, sebagai iki apa jawane? Minangka. Minangka adi. Minangka adi. Mula gelem ya. Kok mula gelem? Kowe ra aku iki dudu saudara kandung kok. Ya Kudu udah, tunggal. kowe iki tak anggap koyo adikku dhewe, aku ora bakal dadi bojomu, tak kandhani kowe. Natyan Wujudmu Paksi. sakedhep netra kinarya sondo rani Kowe nek kowe carane tak undangke. Hah? Nek ngono kowe carane tak undangke biung bangku lho kowe. sapa biyongmu Biung bang, rene biung bang. biyongmu ndi Ayo tak biung bang tuh. anggepe aku wedi Aku iki dioyak-oyak karo bajing iki lho. bajing gundulmu Lah apa? moto uneke kirik saiki bajing Lah apa? mau monyet Kok apa ora? audu Nek ora ya rasane sesu to ya, Mas. nah ku alus ngono kuwi to Oh, sih to. Aku iki mau nek alus-alus karo kowe, aku iki mamane alus karo kowe ya dadi wedi aku. Kowe ora gelem alus-alusan? Iki tak ayo biung bang kok tak kei dhuwit 100 kowe. legan kok legan kelapa muda legan nono rantane wang Biung prepon darayu. Aku dioyak-oyak karo wong lanang kowe upamane kowe gelem kono pekan wae kono. kowe cempluk kok tak terus ndoro ayu kowe mbane cempluk Nggih, kula mbane Den Ayu pripun? mbok nek ngomong ki
lemangan dilepese apa piye? Tuk. Hah? Pripun? Aku arep ngoyak ceplok wis mikira. Den Ayu mboten kersa Wis kalih to. kula mawon nggih. Wow, kowe bosen aku. Sono, ale. Nggih padha rupane. Kok piye Mbak? Pripun? Aku njaluk tulung karo kowe piye carane iki gento iki lunga saka kene ya? Mbah Nggih digusah mawon. Nek gusah piye? Barang watu mangke ra. Dodok le lunga kok. Kirek meneh. Ya, ngalia ya, Mbak ya. Mboten kersa. Den Ayu menika mboten kersa kalih panjenengan. Atur sik gelem ora aku sapa kamangka aku tresno kowe wis lair batin lho karo si Nggih cempluk. kalih kula mawon make digenti ndase mboten napa-napa. Nesu tenan iki. Wes arep piye nek kowe wis tanding karo Biyong Mbak kowe arep piye? Wong lanang kok lo nyalanya karo wong wedok. Nggih, ayo. Biyong Mbak, Bubar we ya. tulung antem ono. Aurung rampung kok bubar. Tulung. Baik. Kowe gelupa karo iki. Kok Nggih, gelem? kalih kula mawon, Bang. Ora moh. Aku ro kae pokoke. Musik Masa tak Bro. ora usah bengak-bengok. Ya. Alon-alon wae kene ora budek. Ya. Ya. Nah, pun kalih kula mawon. Moh. Moh. Padha rasane nek bentuke ra ya padha. Ya ora. Hah? Apa wis tau weruh nggone iki apa piye? Kowe rasa. Hah? Ayo terus. Ora ngono kuwi sing. Isin ngopo iki Biyong Mbakku kok Wis tandake yo. Kalih kula mawon nggih. Moh. Nek ayu ya padha-padha wedoke. Heeh. Nggih. Pun kalih kula mawon. Moh. Gratis wis. Wih, karo iki malah gratis lho kowe. Iya. Timbang karo aku terus ngono. Iki wis tak jokke Mbakku. Kalih kula sing cetha genah hitungane yo. Ora hitungan kepiye? Hah? Bubar wae yo. Bubar aja. Aja bubar lah, aku wis ning kene. Tapi kringete kok dadi sak jagung-jagung. Heeh, biasa lho karo aku. Kok saiki dadi kringete sak jagung-jagung ketemu mbangku. Wis mbok ngalih. Bu, ono iki ra toprak-toprakan iki san. Kok ora wang piye maksudnya? Yo. Iki yang ben iki tolong Iki lho, tangane iki merasa ngene iki. Iki kok keder ki ngapa buyutan apa piye? Wis tuwa e. Wis ngalih ya. Lah ya tuwa, aku pengalaman nek ngurusi wong tuwa weh. wis kono di. Apik ya. Kowe apik lho kuwi. Lucu tenan. Es kaksen andeno. Kok ora gugah. Gaul. Wis. Titi rasa apa-apa lak pancal. Ya ora ya basa-basine ngono kuwi. Iki wis ya. Wo cempluk. Dalam ora dadi bojoku yo. Ora ngono kuwi lho carane Genta. Kae iki tak nei gratis an. Kene wae sing cetha gelem kae iki wis ora gelem. Wis. Manut ya. Aku manut aduh. Terus manut. Kaya ingon-ingone. Gandeng ngene iki manut e. Genta. Wis ya, Kowe aja wani-wani karo aku ya. lah ngopo? Aku anake Warok, kowe ya anake Warok. Iya. Kowe tak kandhake bapakku. Kandhano bapakmu. Kowe tak kandhake bapakku. Wis rampung. Endi bapakmu? Lho, Wis rampung. Hah? Wis rampung. Ra ngrasa apa piye nek wis rampung? Lah, mati rasa kita. wis. Kok sik menika sampun nggih niki. Pun dah, pun. Niki Mbak Ayu maju dinehi lagune napa mau bajing Bajing loncat Nah, sisan. Kamu nggak boleh nunggu dulu, kamu harus joget bersama. Sik, aku tak ngurus kene. Iya. Bos. Ane piye iki Nggih. Tak lembar hitungane? kurang lembar. Ayo ndi apa anane kuwi ora sok korupsi. Tak lembar apa orang lembar?
bapakmu biyen korupsi aku, wo lunga bane gembos. Asli. Oh, tak kompo aku sang kompo kok. Kuwi dienggo wong pira? Ayo aku iki Wong loro ya. Aku? Lah iya. Kuwi iki ana dhewe bajing loncat ana dhewe. kowe ana dhewe, kowe iki wis rasa to. Lah aku ora nembang bajul loncat lah iki ketoprak iki mah aku melu andel lho. Kuwi Iki Mbak Tatin sik siji wae. go ekstra. Hah? Iki ekstra free go promo. Oh, ayo kuwi iso ngetoprak. Besok ben taun besok nanggap ayo P. Apa pene? Ayo pantes. Alah, awakmu Lah ora ngono. Iya. Iki mau Mbak Tatin tak nek sak lembar iki aku nek karo Om Kiswan kan anu to. Iya. 2 lembar. Wah. Sip. Wong apik tenan 2 lembar. Kuwi dibagi loro. Bagi loro. Ah. Kampuk wae, Mbak. Bagi loro esuk-esuk. Sesuk apa? Isera. Entek iki. Delok. Ya tetep iki nek urusane niki kahanan sepi ya. Rokok ya, oh. Is. Apa? Aku ning ngene iki kok seneni simak lho. Ha ngopo? Simak njaluk duit kowe diseneni aku. Ah, nyonya kok ora apa-apa. Ah iya. men diseneni sih, Mak. Mbak kok senenono ya, Mbak? Nah, aku wis ora apa-apa, aku biyen seneng seneni simak kok. Nggih. Aleman dik. Iya, Ben. Wis kowe tenang no pikirmu. Ya. Pon kek lenggak nggih. Ora iku rojo lenggak. Wis apa jenenge kuwi? Apa? Bajing loncat. Nah, iki ya. Oh, Halah. Ah. Jeng joget kok ya. Joget ya Tin ya. Iya, joget. joget sik nek. Bajing Joget loncat. joget apa meneh. Bajing loncat Mbak Ayu, yo langsung bae rasa aku bawa. Kuwi nek ora bawa ketung omah grenengan. Ora wae. Nang mobil iki terus dalange iki ora ngerti kok ya nek suaraku apik ngene. Oh, ngono to? Nesu ngono kuwi kuwi. Wah. Demikian tadi Frahman Tatin Sri Lestari Handayani Titok bersama Kiswang dan Ayuk Purwalestari kerjasama dengan YouTube channel Lacak Situs Adiluhung. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share untuk tayang berikut yang lebih menarik.